Yo. Barang rujak Surabaya. Ayo. Ayo Cak. Ayo ayo. Ayo. Ayo ayo. Ayo. Ayo rujak. Rembukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur sing nang omah, sing nang ngene studio sehat kabeh ya lur. Amin, sehat. Muga-muga iki mlebu bulan poso, muga-muga kuat sampai engko. Amin. Wis buka kabeh iki mau. Wis to. Lagi wae iki mau. Kono wis buka? Aku sing gurung. Ayo, wis gak apa-apa tak kuat-kuatno. Awan-awan kok nyangking kloso, tak takoni jare teko Kertosono. Lur, iki mlebu ulane ulan poso, ayo ibadahe padha ditingkatno. Muga-muga oleh barokahe. Tuku tomat nang Amerika, selamat menjalankan ibadah puasa. Sampah ngono minangka limbah, hasil teko industri uga rumah tangga. Sampane macem-macem jenisnya, sampah plastik sing paling bahaya. Surabaya plastik paling tinggi, mangkane metu jenenge perwali. Kantong belanja plastik kudu dibatesi, sing ngelanggar jelas kenek sanksi. Contone aku iki nek blonjo gak tau tak plastiki, nang supermarket golek sing sepi, kasire gak ndelok barange tak sai. Kan sing penting gak menggunakan kantong plastik. Ati yo tak sai ngono. Kebacut, ulan poso kok ijik ngesak-ngesak. Lho tapi mari ngesaki terus aku balik neh. Balik? Balekno ta balik mulih? Lho kok meneh. Oh, wah, tambah gak bayar ngono ta, he? Dosamu kombo, dosamu. Yo bayar, tak catet nang ngono iku bayare sesuk. Nah lah yo. Lho iki emang. Lah iki rujak iki sik nggae kantong plastik ta iki, he? Coba aja dilapno, coba dilapno, coba dilapno. Nangis yo, nangis yo dilapno, nangis kok dingene tok. Masyaallah. Lapo iki kok moro-moro nangis poso-poso nangis lapo iki? Korean kan jadi jamur crispy. Rujak yo dicampur jamur enak jan. Aku ngono sekilo ning loren ambek jamur. Curhat. Aku gak sedih apa sembarang plastik gak oleh, sembarang plastik gak oleh. Sampeyan gak ero ta, aku dodolan rujak ngono gak sombong. Cak. Aku truk papat. Lu. Motor aku 8. Lu. Terus Cak, tolong di zoom. Kedunyan aja ya. Masyaallah. Terus ya, terus saya mau kabeh ta. Rujak ngene aku soge, Cak. Iya, soge kok sedih. Apa hubungan mbek plastik ku lho apa? Aku soge iso tuku motor papat iku lak gara-gara plastik, Cak. Kok iso? Lho tak kelompokno tak timbang sak kilone 7.000. Lho, sing tak lakon iku dadal rujak ta rombeng. Lah iya, apa? Rujak sak kilone plastik. Lah terus nek plastik gak oleh terus aku nimbang plastik. plastik ya apa? Sampean kelompokno. Iso gawe operasi plastik mbak arek. Beda. Aku yakin ibu bojone ngerokok. Mosok. Kok iso, Cak? Grenjeng dipasangi koyo ngene iki. Tapi bener loh. Kalau dodolan rujak ya kadang tak kei buah Iki lho, plastik. apa bener iki sampah plastik? Nah, ya iki kan dibahas di Gak mek penotok ning sing mengalami ya soalnya tak balik ya. Iya. Ono plastik maneng aku. Terus bahayane opo? Iya. Bener Cak Polo. Tak balik omah nih. Soalnya saiki wis ono perwali anyar Cak Polo. Bener. Gak oleh gawe plastik atau Gak oleh kantong plastik. Nek nang supermarket apa Nah, maneh dino nang toko iki ade kan kate bahas iku kan. Bener, soalnya temane iki perkara Surabaya bebas kantong belanja plastik. Oh, kantong belanja plastik ya. Kantong belanja plastik ya sing paling spesifik lah. Kaya apa kira-kira penerapannya nang kutha Surabaya, monggo simakan bareng-bareng turur. Dhuwure angka konsumsi sampah plastik nduk kutha Surabaya nggarakno Guminte kutha Surabaya ngetokno Perwali nomor 16 tahun 2022 perkara kurange nggawe bungkus plastik nduk Surabaya tanggal 9 Maret 2022 iko. Jare Agus Hebi Yuniantoro, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kutha Surabaya njlentrekno, lek sakmarine perwali iki diterbitno bakal ana sosialisasi saksuwene 30 dina nduk toko, swalayan, pasar modern, restoran sampai pasar tradisional perkara dilarange nggawe bungkus plastik ambek wajib nggawe bungkus blonjoan ramah lingkungan. Hebi nyebut lek onoe perwali iki dikarepno iso ngurangi 50% tekan 111.300 ton sampah plastik sing dikasilno nduk Surabaya. Sauntara iku, Koordinator Komunitas Nol Sampah Wawan Sampah ngrespon positif ambek NE perwali iki. Iki polae sampah plastik bebayani kanggo ekosistem nduk darat ambek segara. Lah iwak nduk kali ambek nduk segara yo wis tercemar mikroplastik. Sakmarine sosialisasi sampai 30 dino bakal dilakokno sanksi administrasi kanggo sing langgar mulai negur secara lisan, tulis ambek sanksi bungkus plastike dijupuk paksa. Kayak ngono Cak Pulung. Dadi perwali wis digedhog, dadi saiki wis gak ono sing jenenge kantong plastik. Dadi sampeyan blonjo 200 300 gak oleh ta saiki. Gak oleh disaki dhewe koyo Cak Robert iki mau lho, bener carane ngono ya. Nah, tapi sadurunge iku Cak Pulung kene ape ngucapno matur nuwun sing akeh digawe DPRD Kutha Surabaya sing wis support terus ya Cak ya acara iki ya. Bener, tapi Ade juga tidak lupa mengucapkan selamat berbuka puasa sing mau wis buka. Bener ya wis dulur digawe bahas perkara Surabaya bebas kantong plastik iki. Saiki wis ono narasumber sing ape gabung nang kene Cak Bolong tak celuk ayo iki bare ono Cak William Wirakusuma anggota Komisi C DPRD Kutha Surabaya. Uga enek Cak Arif Sugiarto Kabid Sarana Prasarana dan Pemanfaatan Limbah Dinas Lingkungan Hidup Kota Surabaya. Bare sisan ono Cak Wawan Some Koordinator Komunitas Nol Sampah. Monggo Cak bare Cak. Sugeng dalu monggo. Cak barek Cak iki sing anyar sik kae digedhog perkara perwali sing bahas nek bebas kantong plastik sing khususnya digawe blonjo ya nek perwali 16 tahun 2022. Nek mbiyen kan wis ana SE, saiki diperkuat barek perwali. Lah iki ape dibahas dhisik ta ana sing ape lewat dhisik Cak Pulung? Ya nek sing lewat sik. Iya, ape blonjo ya. Ya wis aja ngalih dhisik dulur. Sapa ade kudu matur suwun nang nggon namung swara. Nggih, nrimo. Garek jenengku tok iki sing durung. Kok ya dinteni ya. Ya wis, Cak barek Cak iki bahas perkara perwali anyar bebas kantong belanja plastik. Aku ape ning Cak William dhisik sebenarnya alasannya apa Cak? Mbiyen lak wis ana SE ya Cak ya. Kok saiki malah diperkuat barek perwali ku apa Cak? Ya, tahun 2019 mbiyen wis ana perda untuk pengendalian sampah plastik. Nah, supaya bisa berjalan harus ada perwali nih. Nah, tahun 2022 iki diterbitkan perwali untuk kantong plastik, pengendalian kantong plastik. Jadi setiap perda itu kudu ono perwaline nggo pelaksanaane. Nah, tapi kalau boleh ngerti, Mas. Alasannya lapo sih kok kudu sampai Ngurusi kantong plastik kalau kata sing kresek lho, Pak. Iya, soalnya ngene, Cak. Plastik iki sing gak iso ajur nek didekek ning lemah. Lah, suwe-suwe engko lingkungan Surabaya dadi rusak. Jadi gak iso tandur-tandur wis gak iso, terus kualitas banyune dadi elek. Lah, makane kuwi kudu dibatasi supaya sok ning mbuh 10 20 tahun meneh gak rusak lingkungan di Surabaya iku. Ngono sih. Nek perkara isine perwali sing enyar sing paling gres iki apa sebenarnya, Cak Arif? Nggih, pelarangan penggunaan kantong plastik Perwali 16, Perwali nggih. Ya, 16. Perwali 16 2022 yaiku gak oleh gawe kantong plastik sekali pakai sing ono gagange. Jadi kantong plastik sing ono gagange sing fungsine dienggo ngangkut ya, dienggo nggawa sing barang-barang belanjaan ya. Sik sik, Cak. Sing dilarang niki sing ngenten Sing ono cantolane, sing ono cantolane iku kresek Berarti yang sing gak terkenal ono, dengan sik kantong oleh ya, Cak? Kresek ya. Oke. Jadi nek mlaku kresek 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 kresek, lah iku mesti nggo tas kresek biasanya kan ngono. Dadi Nah, lek sing gak oleh. enek gagange gak apa-apa. Gak apa-apa, iya. Karena Nek kresek tak gunting. Lah iya, lah nggih. Pripun nggih? Tak malah jenenge. Iya, lah iku. Nah, iku sing gak oleh ya. Tapi iku sing apa namanya punya apa namanya nilai apa untuk apa jenenge iku jenenge apa, Pak, sing tadi terurai ya, Terurai. yang sing Yang terurai paling paling yang paling sulit ya iku. Nggih. Paling angel sing terurai iku. Jadi makanya dan iku mesti saben awake dhewe blonjo mesti, "Bu, Pak, aku njaluk kreseke." Nah, itu. Nah, iku sing kudu disadarno bahwa tas kresek ini apa jenenge mencemari lingkungan, mencemari lingkungan. Dadi engko samburi nek diterus-terusno, anak putune awake dhewe iki bakal keracunan karo tas kresek. Intinya seperti itu. Tapi kalau posisinya ini biasanya undang napa perwali ini kan pasti enten sosialisasine, Pak, nggih. Nggih. Niki sampun sosialisasi napa Nggih, dereng? Sampun sosialisasi ya, kita mengajak masyarakat Surabaya, ayo ojo nggunakno kantong plastik sekali pakai nek blonjo. Nek iso nggawa kantong dhewe-dhewe monggo. Ataupun misal nek ning nggone kaya supermarket sing gede gawe kerdus, ya kerdus yang pakai napa kertas seperti itu. Nah, kantong tas, kantong bentuk kertas monggo, bentuk napa Kain. Kanvas monggo, bentuk kain monggo. Ya itu. Monggo. Tapi nyun sewu, Napa Pak dalem? Arif, niki posisine sampun mulai diikuti berarti nggih, Pak, nggih. Nggih, alhamdulillah di swalayan swalayan minimarket nate kula ketemu nggih sampun wonten apa niku ana larangan mulai bulan April gak oleh lah maneh nggawa kantong kresek. Beberapa swalayan minimarket nggih sampun masang niku masang stiker untuk pelarangan penggunaan kantong plastik sekali pakai. Cak Wawan, tapi mau sing disampaikan barek Cak Arif nek iki peraturannya mek khusus digawe kantong plastik, sampah sing ono cekelane. Nah, artinya iku digawe mengurangi sampah plastik nang Surabaya wis cukup efisien, Cak. Saiki soalnya kan sik akeh gelas plastik. Kalau data ITS, sampah yang masuk ke Benowo itu sehari 1.600 ton. 22% plastik. 1.620. Dari 22% itu yang paling banyak kresek. Baru kemudian alat makan plastik sekali pakai, kemudian popok sekali pakai, baru botol plastik. Kantong plastik yang masuk Benowo sehari itu sekitar 90 sampai 115 ton per hari. Jadi itu yang membuat TPA Benowo penuh. Itu yang membuat pemerintah kota harus membayar mahal pengelolaan TPA Benowo ke pengelola TPA Benowo saat ini. Itu salah satu alasan yang kuat sebenarnya untuk kenapa perlu ada pembatasan plastik sekali pakai, pembatasan plastik sekali pakai dan khususnya saat ini kantong plastik di Surabaya. Nek mau Cak Wawan ngomong no masalah anggaran Cak Pulung, nah ini kok aku penasaran, Cak William, emang digawe mengelola sampah plastikku sampai entek duit piro sih, Cak, sampai dibatasi ini? Larang pol aja. Jadi untuk bayar tipping fee tok iku di Benowo 130 miliar. Iku duit temenan apa duit plastik? Nah, iku mbuh saka kresek ta piye. Kayak ngurus plastik duit plastik. Iku digawe bayar apa, Kak? Bayar go tipping fee. Jadi Tipping fee. Tipping fee untuk pengelolaan sampah ke Benowo, di Benowonya. Jadi sampahnya diambil dari TPS dibawa ke TPA itu untuk dikelola lah, itu ada tipping fee-nya Sampah iku ngerepoti kayak ngono iki. Nah, Masya Allah. Memang anu Mas, memang wajar biaya itu harus ada. Jadi kalau ngolah sampah itu harus ada biaya. Kalau nggak ada biaya, nggak ada duit, ya memang nggak bisa ngolah. Makanya kenapa kemudian perlu pengurangan. Jadi kan kalau kita nggak ngasilin sampah, maka anggaran yang tadinya untuk ngolah sampah di Ponorogo bisa berkurang sebenarnya. Tapi Itu nyuwun sewu penting. Mas Wawan sebagai pelaku di atas kresek. Lek kresek niku ke posisinya dikremet paling sak menten nggih. Iya. Lek kerdus akeh lho. Berarti kan nambah sampah. Tapi kresek ini baru bisa terurai setelah 100 sampai 500 tahun. Kalau kardus mungkin ditaruh 2-3 bulan sudah jadi tanah kembali. Angkane koncoku iku awet iki kok sing bathikan iku umure 100 tahun iku. Apa? Kakean mangan gorengan campur kresek arek iku. Opo awet uripe? Gak perlu operasi plastik Gak ya. perlu awet. Cak Arif, nek didelok iki kan peraturan spesifik digawe kantong plastik. Artinya kok opo bakal ada kemungkinan revisi mana, Cak, digawe plastik-plastik liyane ya apa? Lah berubahnya kok aturan? Insya Allah ya disok tambah maneh, jadi nggak cuman kantong plastik ya, mungkin nanti sedotannya. Sing sampean Pak Wawan sedotan iki juga wakeh temen nang nggone ya, terutama nggone sebelah-sebelah warung-warung iku memang wah luar biasa. Nek awake dhewe operasi resik-resik saluran, wah sedotan juga yang jadi masalah. Wes wakeh, jadi iku ngganjel saluran juga. Sedotan itu, Pak, ya? Sedotan. Ya, ke depan DPRD juga bakal ngusulin untuk sedotan, botol, popok. Gelas. Nah, nggih. Nah, itu biasanya sampah-sampah itu seperti yang tadi Pak Arif sampaikan, akhirnya di saluran, akhirnya mampet terus Surabaya ini jadi banjir. Nah, jadi sampah ini harus dikelola dengan baik. Kalau enggak efeknya kemana-mana, selain dari lingkungan juga ono iso dadi banjir juga. Tapi nyuwun sewu Pak William, sebelum muncul nopo perwali, perda dan sebagainya, ini sebenarnya nopo sampun wonten upaya untuk ngurangi sampah nih, terutama sampah plastik nih di Surabaya? Sosialisasi selalu dilakukan oleh teman-teman DLH juga. Dulu juga pernah ada SE untuk pilah sampah gitu Pak ya. Iya, SE. Nah, karena itu supaya ini bisa berjalan dengan baik, jadi diperlukan dengan perwali. Jadi kedepannya juga kami dari DPRD juga bakal minta untuk perwali untuk pilah sampah juga. Kalau yang dulu kan pertama SE tentang kantong plastik sudah keluar, kemudian keluar perwalinya, nanti ke depan juga SE tentang pilah sampah sudah ada, dan kita akan minta untuk perwalinya supaya sampah ini bisa sebenarnya sampah kalau bisa dikelola dengan baik itu juga memang bisa menghasilkan PAD untuk kota Surabaya sih. Jadi metokno duit tapi bisa untuk balik duit maneh nggo warga Surabaya. Cak William, nek sadurunge wis ono perda SE terus saiki perwali, tentunya kan butuh ono pengawalan yo teko DPRD Kota Surabaya. Cek iki cek gak melenceng moro-moro mek nang ngarep-ngarep tok yo semangat mengurangi sampah plastik terus kok gak ono apa yo dipentelengi sing bener-bener teko DPRD. Engko ya apa kira-kira? Nah, gawe jabi kun Ren. Cak kok sik kate enek sing lewat. Oh, sing lewat sisan ya. Sing dodolan plastik. Monggo dulur. Ayo rujakan. Rujakan kerupuk. Ayo rembukan. Yen ora Kalau wis disapa iku lho. Namung swara. Nek gawe parikan ambek lagu iku paling muat. Iya tapi pas kon apik pas aku omplung jare. Kok ngono sih? Kok iris sih gak oleh ya. Wis dulur ya di sampean kabeh sing besik kait nyumeti pini saiki awak dhewe iki mbahas perkara Surabaya bebas kantong belanja plastik. Nah, sadurunge burono ade nontok sik iki lho jarene masyarakat Surabaya. Monggo simak dulur. Aku ya sik tas krungu tentang peraturan blonjo gak plastik. Ya, memang aku langsung setuju aja. Soalnya apa? Sampah plastik itu luar biasa. Pirang tahun biyen sampai saiki tambah luar biasa. Jadi kudu ono kebijakan teko ndukur, teko pusat sing tujuane supaya sampah plastik itu iso dikendalikno. Masalahnya cuman pada sisi penerapan itu ya gak gampang ngono. Ngerubah budaya blonjo. Jadi sing biasane ngomong langsung ono plastik, saya kudu nggawa dhewe iku ya gak gampang. Nah, sosialisasinya ya perlu diperhatikno. Nah, ya apa carane sosialisasi? Ya iso lewat kampung-kampung, iso lewat pendidikan sekolah-sekolah. Intinya itu budayakno, membiasakan diri mengubah plastik menjadi tas biasa. Jare aku gak pati setuju. Mergo gak ono bedane. Nek misale gatek plastik terus wong blonjo pak piye? Tak mosok aja nggo wadah dhewe kan gitu. Pengaruh lho, gak ono pengaruh temen. Sing dadi masalah iku beban biayanya nambah nang gene konsumen dhewe. Nek memangnya produsen iku nyiapno wadah tanpa biaya walaupun dedek plastik, ndak pengaruh. Mergo kene biaya hidup tambah gede. Sakno wong sing biasa blonjo iku kepingin dekku ngirit walaupun iso gawe tuku micin kan ngono hitungane. Kene kan ono pengurangan lah nang pengeluaran. Gak malah ono penambahan. Setuju, soalnya lah nang lingkungan iku kurang apik, lak gawe plastik, marga gak iso terurai. Jadi ya kudu diganti ambek sing iso terurai, ambek tanah. Kira-kira ruwet enggak lah misalnya nggawa dhewe tas iku? Sakjane ya gak ruwet, tapi lah permasalahane iku lak dadak-dadak terus tuku moro-moro nang supermarket, dadak awak dhewe gak nggawa tas. Lah iku kudune ya supermarketnya nyediakno sing tas sing iso didaur ulang, kira-kira kaya ngono. Ya Wis apa, ta? Cak? Iku lho pendapatnya masyarakat Surabaya. Lah, iya. Bapak-bapak lo langsung ngerti kabeh lho kaya ngono nanti. Kira nek menurut bapak-bapak iki mau aku nyambung mana neng Cak William. Tentunya kan perlu ono pengawasan yo, Cak, yo, cek gak moro-moro mek anget-anget nang awal tok engko yo tetep ae kantong plastik berjalan. Ini apa teko DPRD Kutho, Cak? Pengawasan ini kan wis tugas si DPRD ya, memang. Jadi kami Komisi C ini benar-benar partner yang baik dengan DLH. Jadi kami di Komisi C semua tidak cuma ngawasi tok, kami juga membantu untuk mensosialisasikan ke masyarakat. Pirang dino kepungkur ono sing protes sama aku WA. Ya opo iki Pak Willy kok ono ngene lho, ya memang iku aturane ya, aku bilang ndak boleh, memang aturane ngono. Nah, Oke, salah satu bagus yang terimbas gak oleh nggawe kantong plastik kok tumben kacamata niku. Gak peteng ta he? Kan poso-poso ndak boleh lihat gini. Iya. Soy. Iki buahnya mboten buah plastik lho, Pak. Iki wis buka lho, monggo lho, monggo lho. Wong-wong mesti nyanyi ngono lah nang ngarep TV ya ada nih. Soalnya wis bersemangat, tapi iki lho diskusi. Nggih, matur suwun. Lho, Cek gak keselatan. maneh. Monggo monggo Cak Robert. Numpang lewat. Nggih, lewat tok. Reni le, Reni. Reni. Duh, alah. Nggih, monggo ini bisa sambil dinikmati juga ya Cak Pulung ya Cak William iku mau sing nge-WhatsApp iku sambat apa masyarakat Cak? Sambat kok saiki kudu tuku plastik, kudu tuku kantongan blonjo maneh, gak dikei plastik resek. Ya kene jelasno memang aturannya ngono, soalnya tadi Pak Arief juga bilang ndak, sampah plastik ini ndak bisa terurai. Apalagi plastik kresek ini adalah produk terakhir dari rantaian produksi plastik. Jadi mungkin sudah didaur ulang beberapa kali, metune plastik kresek iki. Nah, iki sing paling terakhir. Nah, wis paling elek. Tadi kan udah sing WhatsApp bahwa dikongkon tuku kantong plastik. Sak menika niku tasik oleh tuku napa wis gak enek apa wis gak oleh, diomong kok dikongkon tuku tas kain. Kantong blonjo. Oh, oke. Nah, berarti wis mboten wonten. Wis mboten wonten niki ya. Plastiknya bayar kali atus wis mboten wonten nggih. Mboten wonten ndak oleh. Berarti asline gak oleh ya Cak Arif ya kalau misalnya. Nah, cuman nek misalnya nang lapangan realitane sik ono sing seperti iku ya apa, Cak? Nah, nek engko konangan adewe duwe tim pemantau juga ya. Dadi nek pas kecekel kanca-kanca tim memantau ya dirampas. Nek ya dirampas kita diganti karo kantong belanja yang ramah lingkungan, kantong kain seperti itu. Nah, kok konco-konco UMKM yo ngusahakno kantong belanja sing ramah lingkungan supaya iso Bantu pemerintah Kota Surabaya mensukseskan pengurangan kantong plastik seperti itu. Nggih. Cak Arif, tapi nek ngomong-ngomong kantong belanja yang ramah lingkungan kan biasanya kosnya iku luwih dhuwur ya, Cak, ya, daripada kantong plastik. Iku apa wis dipikirkan sebelum mengeluarkan perwali iku? Nggih, ya. Ya sudah dipikirkan juga bahwa memang untung rugi ini. Ya, untung rugi ini iki gak digawe awake dhewe tok, tapi kan gawe kabeh. Khususnya Surabaya dan utamanya Indonesia kan kabeh. Iku kan plastik iso nyebar tekan ndi dhewe, nggawa sampah nang kene iso nyebar tekan Australia. Nek keterak angin rono kegawa banyu laut kan iso tekan ndi. Nah, makanya untuk menyelamatkan dunia, nah itu memang butuh dana dan kemauan sing cukup tinggi ya. Jadi memang nek dihitung karo rupiah memang tidak akan habis ya. Kalau misalnya ada eman-eman misalnya 100 rupiah untuk seperti itu, tapi efeknya kan jauh lebih besar dengan pengurangan kantong atau pelarangan penggunaan kantong plastik. Nggih. Ren, tapi aku pengen takut aja nih. Lek nang luar negeri ku kan enek kantong coklat niku lho, sing kertas niku lho. Kok mboten ngoten noncek kaya wong luar negeri mari blonjo? Iya. Monggo, monggo, wonten, wonten. Oh, boleh nggih, Nanti boleh. iya, boleh nanti nggih. Nanti mungkin nanti dibantu teman-teman UMKM untuk berproduksi dengan tas belanja ramah lingkungan. Monggo nanti teman-teman Dinas Koperasi dan Usaha Menengah itu bantu pemerintah kota nyediakno kantong plastik ramah lingkungan atau kantong belanja ramah lingkungan lah ya. Kantong belanja ramah lingkungan nggih. Ngomong-ngomong kantong belanja ket nang Pak Wawan lho. Lah iya. Utek kae ambek barang oranye. Lah nggih. Niku napa, Pak? Ini contohnya ini. Kalau Niku bawa napa, kan Pak? Praktis kan. Bisa Kantong dibuka belanja. itu Ini apa, bisa Pak? dibuka. Itu dompet Iki apa sih, Pak? Apa sih, Pak, iku? Oh, tak kira rompine KPK, Pak. Oranye ngono. Kan iso Besok ditekok-tekok ngono ya. Nah, tinggal blonjo. Oke. Iku salah sijine iso sing Ini kan seperti itu. Harganya tadi misalnya di salah satu supermarket harganya sekitar di bawah 10.000. Tapi kan bisa dipakai sampai lebih dari 500 kali. Jadi kita memang harus investasi dulu. Tapi ini kan saya bisa pakai lebih dari Jane 500 sakjane ngene iki luwih murah ya, lebih Pak, ya. Murah. Dan tidak menghasilkan dampak terhadap lingkungan kan, ngurangin biaya ke TPA, ngurangin biaya angkut, ngurangin biaya pengolahan. Tapi ini juga bisa dipakai lebih dari 100 kali. Ini kan. Cak Wawan, iki kan perkara sosialisasi, time Cak Wawan sisan melok terjun nang lapangan sisan yo, Cak, yo. Nah, selama sebulan iki masa sosialisasi, ya apa, Cak, kira-kira responnya teko wong? Sosialisasi yang kita lakukan sebenarnya sejak 2009. Kenapa 2009? Karena pertama kali gerakan Indonesia bebas kantong plastik itu dilakukan di taman di Balai Kota Surabaya. Saat itu Menteri KLHK saat itu Pak Nabil Makarim datang kemudian mensosialisasikan bahwa Indonesia harus ngurangin kantong plastik pada saat itu. Deklarasinya tanggal 21 Februari 2009 di Surabaya. Jadi sebenarnya mulai sudah mulai. Nah, kami terus lakukan. Tapi ketika sebulan terakhir ini setelah ada perda, ternyata respon masyarakat luar biasa. Tadi kami keliling, hari ini kan mulai berlaku perda itu. Perdanya kan diketok tanggal 9 Maret 2022. Ada sosialisasi sebulan. Tadi 9 April 2022 saya dan teman-teman keliling Surabaya, ngelihat di beberapa minimarket, beberapa supermarket dan mall, ternyata sebagian besar sudah membuat pengumuman mulai tanggal 19 tanggal 9 April 2022 kami tidak lagi menyediakan kantong plastik. Respon warga tidak ada yang protes. Tadi di salah satu di supermarket di sekitar Aditya Warman kami datangin. Jadi apa, orang yang belanja ada yang sudah bawa tas sendiri. Tapi yang belum, kemudian dikasih tas kain yang seperti ini dengan harga sekitar 9.000. Hitungan kami itu bisa dipakai lebih dari 500 kali. Kalau yang nggak mau beli, kemudian disediakan kardus. Jadi di bawah kardus, jadi dia hari ini sudah menerapkan itu. Itu yang terjadi satu. Nek mau kan iku sosialisasi nang supermarket. Nah, nek nang toko-toko cilik-cilik, toko-toko seperti toko-toko kelontong ngono ya apa, Cak? Tapi kalau anu, saya lurusin lagi, perwali ini belum sampai ke situ. Perwali ini hanya mengatur yang toko swalayan, pusat perbelanjaan, kemudian restoran dan pasar rakyat. Jadi baru ke situ sebenarnya. Iya, tapi aku jane pengen takon nang Mas Wawan, lek masyarakat piye, tapi ternyata enek sing kate lewat. Oh, ono sing ngape nang pasar sisan paling ape belanja. Ya wis, ojo ngalih dhisik, Dulur. Ya apa? Lagi mau kene wis bahas perkara nek ana perwali nang kutha Surabaya sing mengatur bahwa Surabaya wis gak oleh, Cak, nek ana sing jenenge kantong plastik. Iku wis menyasar mulai teko supermarket sampai nang pasar-pasar ya, Cak, ya. Nah, tapi iki nek ngomong-ngomong wis ana bakul pasar sing ngapain Iya, iki lho, iki jangan-jangan. kate takok. Monggo lho. Apa, Cak? Dodolanmu ya apa nek semenjak ono plastik iki ya? Pasti yang nggak gagang, jadi pasti. Pun. Meke mati, Oh, meke mati. Maju titik. Lah. Anda nika. Kandhane aku sing efek kok. Mau tak kok dodolanku ya? Wah, dodolanku tambah akeh saiki. Lho, Alhamdulillah. Lemari, sepeda motor. Iku wis acur wis ta. Ngene Iku dodolan apa sing digadekno ya? Nah, jenenge sapa? Iki lho sapa arek iki? Nama saya Robert. Oh. Kok rebutan jeneng? Nah, saya mau tanya nih, Pak. Itu ada denda nggak, Pak, kalau kita kedapatan membawa tas kresek? Oh. Nantinya ada denda nggak? Soalnya apa? Istri saya itu kebiasaan bawa tas kresek. Apa meneh ono arisan, terus marono pas wae apa entek mulai jajan dilebokno tas kresek kabeh. Iki ancane bahaya tas kresek iki ancane. Nyata mungkin ada denda aku sak ngandani bojoku ngono. Nggih. Dendai piro lah ngono, Pak. Soalnya jenenge tas kresek multifungsi soalnya. Iya. Dadi maring ini bojone dhek wis gak nggo tas kresek. Nggawane apa? Nggo koper langsung. Nglebokno kabeh wis. Tek tanggane gak kebagian. Tas ransel. Nggih. Ya apa iki jawab dhisik be iso teko Cak Arif, Cak Arif. Ya apa, Cak? Ya untuk yang awal-awal iki dirampas tasnya, dirampas diganti tas ramah lingkungan, tas belanja ramah lingkungan. Mungkin kok nek wis memang bolak-balik, wis memang ngeyel ya nanti sementara disita KTP ini dikon ngewangi kampanye untuk pengurangan kantong belanja plastik tadi. Masuk hukumannya gak usah denda-denda tapi langsung kon ngewangi kampanye. Kon ngewangi kampanye. Kon ngewangi kon nglumpukno kresek. Ya, dadi kon ngewangi penyuluhan, ya. Ayo penyuluhan nang warga-warga ning masyarakat Surabaya ojo ojo gawe. Iku digawe pelaku usahane ya, Cak ya? Nggih, nggih. Nah, iki sajane aku pengen takok sing masyarakat dari seorang yang berpengalaman ket 2009. Cak Wawan iki sakjane ngubah perilaku masyarakat terutama gawe ngurangi penggunaan iki iku piye sih kuncine nopo ngoten Mas? Biasanya yang kita lakukan adalah tiga hal. Nunjukin dia bahaya tentang plastik itu seperti apa. Kita pernah ada pengalaman Kliwon. Kliwon itu jerapah, satu-satunya jerapah di kebun binatang Surabaya. Tanggal 29 Februari 2012 itu mati. Ketika mati kemudian dibedah lambungnya karena kan infeksi lambung katanya. Yeah. Ketika dibedah ternyata 20 kilo kantong plastik bercampur kotoran ada di dalam lambungnya. Kantong plastik mlebu. Iya. Itu salah satu contoh pengalamannya, benar. Kliwon lek tuku gorengan dipangan cak plastik berarti Pak ya. Terus kami setiap tahun nanam mangrove di pantai timur Surabaya. Pembunuh utamanya kantong plastik kresek. Jadi ketika pasang, sampah kresek ini dibawa sama air pasang. Kemudian anak-anak mangrove yang baru tumbuh, itu kan kalau ada arus ketika nyantol kreseknya dia akan ngelilit kan. Nah pasti kalau nggak dibersihkan mati. Itu dampak yang nyata di Surabaya sebenarnya. Makanya kalau kami sosialisasi itu pertama tunjukin bahayanya. Biasanya kalau orang yang peduli pasti akan, kami biasanya ngajak ke Wonorejo, mangrove, melihat sampahnya seperti apa. Ini kemarin bagus ini programnya DLH, ngajak perwakilan warga Surabaya main ke TPA Benowo. Saya ikut, sekali ikut, apa jawaban mereka? Mas, saya jelasin, sampah kita kan dari rumahnya satu kresek. Geng. Tapi begitu sampai sana kaget ya, kok ternyata yang masuk Benowo itu 400 truk. Kaget ya, padahal per hari. Padahal itu adalah ketua RW dan pasti datar lingkungan. Jadi orang yang paham sampah sebenarnya. Tapi begitu dia tahu, satu kresek dari rumah, begitu nyampe Benowo jadi 400 truk, kaget. Ah, udah bilang gitu. Itu. Kemudian yang kedua, kita ngomongin tentang bahaya terhadap kesehatannya. Kita tahu sekarang kan lagi ribut mikroplastik. Kalau plastik ini masuk ke sungai, ke laut, dimakan ikan, ikannya kemudian kita makan, mikroplastiknya masuk ke kita, dan ada penelitian teman-teman Ekoton, 25% ikan di Kali Brantas bencong karena sampah plastik. Dari luar kelihatan betina, tapi organ dalamnya jantan. Wih, kakean plastik. Kita takutin. Terus kemudian ada penelitian Badan POM, dulu kita impor plastik dari Cina. Kantong plastik dari Cina 2009. Tapi kemudian Cina menutup semua pabrik kantong plastiknya karena penghematan BBM. Karena kan untuk bikin 1 ton kresek itu butuh 12 barel minyak. Karena mereka nggak punya minyak, mereka stop impor minyak untuk kresek, tutuplah pabrik ini. Begitu tutup, muncullah pabrik industri rumahan di Indonesia yang nggak ada standarnya. Penelitian Badan POM, ternyata bahan baku kresek yang dipakai yang warnanya nggak jelas, baunya nggak jelas itu adalah bekas limbah pestisida, limbah B3, dicacah kemudian didaur ulang jadi plastik. Yang paling berbahaya ternyata ada pewarna tekstil yang dipakai, sehingga kalau kita beli gorengan, beli soto, beli makanan pakai kresek yang berwarna tadi, maka plastiknya akan nempel, pewarnanya nempel, masuk ke dalam tubuh kita, kita makan, siap-siap kanker. Waduh. Bahaya itu yang kita takutkan. Kalau orang kan tahu gitu jadi, oh, berarti saya enggak. Benar. Terus hitungan ekonomi tadi, dengan ekonomi anggaran, ekonomi apa. Jadi 3 hal itu yang kita lakukan. Makanya di tas yang kami sosialisasi ada istilah ini, dosa-dosa kresek. Dosa ditulis nang kono. Bener, tapi nek mau apa ngrungokno bahayane ana sampah plastik iku sayang ya Cak Pulung ya, nek misale perwali iki mek hanya diperuntukkan digawe supermarket tok, digawe sing ana nang pasar-pasar sisan tok. Ya apa Cak Arif? Apa engko bakal ana terusan iki, Cak? Nggih, memang kudu diterusno iki memang. Dadi ning gone retail, ning gone pasar-pasar tradisional, ayo tetep diterusno sebab bahayane sing dijelasno Mas Wawan tadi memang begitu bahayanya tentang plastik, pencemaran plastik. Nek wis mlebu nang awake dhewe terus akhirnya iso dadi kanker mungkin gitu. Nah, adile ya ngomong ke kok DLH wis kate ning ngarah nang kuno-kuno, kita takok dukungane ini ya. Kok wakil rakyat pripun Pak, kedepannya akan diatur sampai sing ngendi iki kok? Iya, DPRD pasti akan mendukung penuh DLH untuk mengurangi bahaya lingkungan tadi. Jadi baik dari anggaran, dari sosialisasi kita juga ikut turun juga supaya apa? Supaya lingkungannya jadi bersih dan sehat. Kenapa? Nek aku mikir dulu zaman biyen nek dhewe tuku bakso gak nganggo kantong plastik, nggawa dhewe rantang saka omah. Bener. Nah, nek ning pasar ya biyen nggawane iki tas blonjo keranjang sing anyeman iku. Iya zaman biyen. Nah, saiki kok akeh sing pakai plastik. Lah, keinginan kami adalah mengembalikan seperti zaman dulu lagi supaya masyarakat jadi lebih sehat sih. Tapi pasti kami akan dukung penuh dari DLH. Balik zaman biyen maneh, bojoku ayu maneh Nah, berarti. ya itu. Kudu tas kantong plastik. Kebiasaan. Maksudnya ngono. Ya. Saiki wis gak ayu. Cak Wawan, iki nek misalnya ngomongno sama plastik ya gak entek ya Cak Pulung ya. Nek pas sosialisasi wingi apa misalnya teko apa jenenge teko supermarket ya apa? Heeh, supermarket kate tutup. Oh, tutup. Apa terlalu dhisik ya wis ya aja ngalih dhisik tetep nang Rujak Surabaya. Ayo rujak. Gak ngerasa dulur iki wis nang segmen terakhir lho tiba ya ada mbahas kresek tok iki ngono. Gak entek nek bahas kantong plastik iku ya. Nek teko Cak Barek Cak iki ana sing ape disampaikan nang masyarakat apa himbauan ta harapane ya apa teko sapa Cak belum? Teko Cak Wawan sih. Cak Wawan dhisik monggo Cak. Iya, kalau saya ngelihatnya apa yang dilakukan Kota Surabaya dengan adanya perwali ini suatu langkah yang sangat luar biasa. Kenapa saya bilang ke Surabaya? Terbukti ketika peraturan seperti ini diterapkan di Jakarta, di Bali, di Banjarmasin, itu ternyata bisa mengurangi pemakaian kantong plastik sampai 70%. Kalau Surabaya, sehari tadi saya keliling, saya optimis lebih dari 70%. Dan saya berharap orang Surabaya ini sangat peduli terhadap kotanya, sangat peduli terhadap lingkungan. Dan kita tahu sebenarnya kresek ini sangat berbahaya terhadap lingkungan kita. Bukan hanya untuk kita, tapi untuk anak cucu kita. Jadi apa yang kita lakukan sekarang, ini adalah titipan untuk anak cucu kita sehingga bumi ini jadi lebih baik, sehingga kota Surabaya jadi lebih baik dan lebih bagus. Itu aja mungkin. Kulo, sing penting itu titipan ke anak putu. Kayak engko ya. Nek teko Cak Arif dhewe apa Cak teko perwali iki? Nggih, pemerintah kota Surabaya berharap warga Surabaya ngewangi nyuksesno Perwali 16 2002 pelarangan penggunaan kantong belanja plastik sekali pakai. Dadi sesuk maneh sedulur-sedulur sederek kabeh nek blonjo gak nggawa kantong plastik sing sekali pakai, nggawa tas dewe-dewe sing plastik ramah lingkungan. Nek wis ngono Surabaya tambah resik ya, tambah sehat lingkungane lan masyarakat Surabaya iso sukses terus. Mungkin Pak Arif sithik mawon pesen kangge PKL. PKL kan dereng wonten iki aturane. Mungkin pesen gawe PKL. Ya. Nggih. PKL PKL monggo dibantu nggih, dibantu ngewangi pemerintah Kota Surabaya nek gawe PKL, nek buang sampah, terutama buang sampah, buang tisu iku sembarangan, ayo dijogo lingkungane. Nah, nek tas kreseke yo aja lali dikandakno nang warga sing apa pembeli, ojo maneh nggawa tas plastik sing sekali pakai. Terakhir mungkin harapan Teko Cak William. Cak William. Ya, saya berharap warga Kota Surabaya ikut bantu mengurangi sampah ini. Jadi kalau mau belanja sudah disiapkan dari rumah, mungkin bawa kantong sendiri, atau kalau mau belanja lebih banyak bawa kardus, supaya sampah ini bisa berkurang. Dan itu butuh kerjasama dengan warga juga. Nggak bisa pemerintah kota sendiri yang bergerak karena jumlahnya terbatas untuk sebegitu besar, sehingga supaya Kota Surabaya tadi lebih bersih juga. Yang kedua, untuk mungkin teman-teman PKL yang masih belum bisa berpindah ke plastik lain, minta bantuannya untuk memisahkan sampahnya. Jadi warga juga yang masih mungkin masih belanja di PKL dan masih punya kresek, nanti kalau di rumah tuh jangan dibuang, dicampur. Jadi disendirikan lah, supaya ada pemilahan sampah itu, supaya sampah yang berbahaya ini tidak masuk ke tempat ke lingkungan dan berpengaruh pada lingkungan. Jadi yang pertama bawa sendiri tempat belanja, kantong belanja sendiri. Yang kedua, kalau masih pakai, kalau terpaksa masih pakai kresek atau mendapati pakai kresek, itu dipisahkan, gitu sih. Jadi memang kresek memang terpaksa harus dipakai, dipisahkan karena sudah tidak bisa menyatu ya. Lah sing paling penting mbek sampean kabeh dulur belanja nang supermarket bingung kok gak dikai tas kresek ya. Soalnya wis ono aturan anyar nek gak oleh gawe tas kresek. Dadi siap-siap nggo teko omah ya. Bener, mulai berubah rek ngono ya. Ya wis dulur sakmene dhisik ya Rujak Surabaya dino iki, aku ning Loren. Aku Cak Bolong. Pamit dhisik nedon rimo.